Baiklah, usai juga sebagai ikon daerah Kabupaten Lumajang sudah menjadi tradisi untuk menghibur para undangan juga para penonton. Inilah kisah cerita fantasi sengsara membawa berkah. Dewi tak sentem kon melesat untune kon. Sentem ra. Sentem. Belanjane piro kate nyentem aku? Ndak pentas kok tak kampleng temenan lho. Kamplengen. Iya lek wong wedok le muni dikampleng tak kampleng temen le. Wah, metuwek. Wandi kon nak. Apa gak wani apa tak deni? Wong awakmu jarang belanjani aku. Kone wong lanang wani. Lho wani. Aku seplok lek wani. Kualat konduk. Aduh, kok kate malati wong panganane sak badong. Kualat nyong lanang lek wani-wani kok. Dak kira malati wong atase kaya sampean kok kate malati nang aku. Jajan sampean mang teko ndi? Lah wong tani ya biasa teko sawah. Nah, apa nang sawah? Loh, ya tunggu manuk rek. Walah tunggu manuk ta, Cak? Iya. Siapa Cak manuke rukun mek dulure, Cak? Manuke? Iya. Kowe serukun mek kancane wis ngene-ngene. Aku takon apa sampean semar apa? Ngono lek ana wong wedok salah jarene kok salah. Sampean iku mbok ya aja ngono apa sih, Cak? Jareku ya mbok ngomong ki sing jelas ngono lho, Cak. Lah aku takon apa ana sampean-sampean ku ya semar sing api ngono lho, Cak. Lah wong aku takon ngene sampean semaure ngono. Lah aku terus piye lek kate ngomong, Cak? Jareku lek wis ya ngono ya ngono. Bola balik. Bob. Aduh. Masih wong ngomong dono setane kon niku. Lah ya dodo ngono, Cak. Aku ki kurang bener piye nang sampean, Cak. Sampean ngomong jare diparani Pak Kampung. Jarene kok kon ngadakno Agustusan. Aku dikongkon bal-balan ning sampean. Aku oh iya. Manut. Olahraga saiki penting cene sehat. Lah makane kuwi molan aku sehat, Cak. Masih aku cilik. Lah iya latihan bal-balan masih wedok iku penting saiki iki. Lah iya sampean iku ya ngono. Melok lomba awakmu. Lah iya melok lomba sampean sing belajari, Cak. Iya tak belajari menjene. Nah, sampean ngomong, Dek, bal-balan Dek tak latih dhisik. Aku dibanting ngalor, banting ngidul, banting ngetan, banting ngulon. Basan ngono ora iso masukno sampean, Cak. Heh? Ora iso masukno blas. Ya kate kowe kon iso masukno kaya apa? Gawangmu ciuti kok. Eh, iso mlebu. Kate golek sing ngombo. Hah? Kate golek sing ngombo sampean, ha? Kate golek sing ngombo. Ora
salah ya wis. Omong salah, jawab salah ya iki wis. Jareku ki ngene lho, Cak. Lek aku omong ku sampean semaur sing apik. Ngono lho, Cak. Saur anu ah. Ya saur manuk ngono lho, Cak. Oh, saur manuk ah. Heeh, dadi lek aku omong sampean semaur sing apik ngono lho, Cak, saur manuk ulo, Cak. Iya wis, saur manuk ya gampang. Sampean mau wis dodolan sapi ning kono payu apa dorong, Cak? Ku geru. Wedhus barang secak jare wedhus wedok. Lemu-lemu aja wedhus e, Cak. Ku geru. Tok. Cak, jare ku lek payu wedhus e iki aku njaluk duwe, Cak, tak ge blonjo, Cak. Ku geru. Ndak kok ngrepoti awakmu iki sih. Jare kok kon sahur manuk. Saman iki lho, Cak. Aku ki lek ngomong ki mbok yo disemaur sing api ngono lho, Cak. Jare sahur manuk karepmu iki kaya apa? Ya aku ngomong sama semaur ngono lho, Cak. Di saut ta? Iya. Oh. Di saut. Heeh. Ngono ae bare. Saman iku lho mong aku karek omong apa saman karek nyaut ngono lho, Cak. Heeh. Oh iya. Ngene lho, Cak, maksudku ku lek sampean dodolan sapi, beke wis entuk bathi aku yo njaluk ngono lho, Cak. Cak, maksudku ki ngene lho, Cak, sampean mau kan pamit delok sapi, delok wedhus. Engko lek wis bathi, lek wis didol ning ndi taning Majang Kuno aku njaluk ngono lho, Cak. Cak. Maksudku ngene lho, Cak, engko lek ana aku tekono kalung sing gedhe nang Majang bareng-bareng ngono lho, Cak. Lah kok ngrepoti sampean iki, eh? Maksudku ki sak aku iki sak. Ya apa yo? Lek Lah, kanti nanti kon niku. Tebleh wong kene marine kon. Kale anu sama tak ijolno wong Sumber Gebang kene mari wis ya. Aku tak boleh wong Sumber Gebang kene. Dimakno sapi ati joli-jolan barang iku. Cak, aku mangke tua ya kabeh cak yo. Wis teko sawah, umba-umba nyapu-nyapu buritan-buritan mari tak sapu kabeh, aku mari tandur barang, Cak. Mari kepres tebu barang, Cak. Aku saiki payah, Cak. Eh? Payah. Oh, gun karo ngono pegaweane katene mepuni payah barang. Yo gak ngono, Cak. Aku petokno apa, Cak? Jan kene lho, Cak. Linu-linu loro kabeh lho, Cak. Aku cak petokno aku, Cak. Aduh, wis kepotokan wis. Entang toyang. Aduh. Ayo. Sing enak lah meteki. Lho duduk kono, Cak. Duduk kono nisoran, Cak. Eh? Nisoran. Mending soran. Iya. Oh, ayo. Lah kono, lho duduk ning kono. Duduk ning kono, Cak. Soran. Iya. Lah, kene lho Cak, lah ngono Cak. Eh, iku enak Cak. Enak Cak. Iku Cak. Jar kon iki. Jaluk petek tetene joget tetene. Ya duduk ora ngajar. Eh, Cak, sampean ndak kepengin ta, Cak? Hah? Kepengin ta? Apane sih kepengin niku? Kepengin ah. Wah, oh niku wis gerang iki. Ya nek ngono kok lek wis suwi Cak, aja ngono ta lho Cak. Eh, apa? Saiki ngene. Piye, Cak? Meneng omah sing anteng. Terus? Wong lanang kate ndelok wedhus. Lho ndelok wedhus meneh, Cak. Wedhus sing butute kandel iku. Sing ombo kuwi, Cak. Ana sing tawa kene wong tanggung kene. Kuwi wong tanggung kuwi, Cak. Iya. Ombo ngono, Cak. Iya, meneng omah njajal wiritan ana wong lanang dagang iku. Oh, aku wis wiritan, Cak. Iya, wis aku wis wiritan barang wae. Kene oleh bathi, mosok maning-maning awak torok, maning-maning torok. Lah sampean niku kok iso sih, Cak? Kok torok-torok sih, Cak? Lah jenenge kalah, jenenge naksir kalah. Oh, ngono. Berarti awakmu iki ana ning omah iku aja turu tok, wiritan. Ya, Cak, aku tak ndonga. Dungane oleh bathi. Ya, Cak, aku tak ndonga, mangkane kuwi aku ndonga ae mangkane sampean lek nandi-nandi mesti sampean niku lek anu HP niku sing aktif ngono lho, Cak. Dadi aku lek sampean sak waya-waya delok wedhus kan aku enak karek telepon ngono. Wis, meneng omah. Aja nyandi, dungakno aku. Iya, iya, Cak. Dungakno oleh bathi aku delok wedhus sing tanggung. Iya, iya, Cak. Lho, tak dungakno. Yo mandar muga ae bojoku ndelok wedhus ning tanggung. Apa jare wedhus wedok lemu maneh jarene. Biasane iki lek lemu yo anu apa lek ngene iku. Artine akeh yo mandar muga ae. Yo alah, aku marine lek bojoku ning anu aku yo nang buri tak apa resik-resik apa tak iku. Alah, kok kowe? Lho kok sampean sih, Cak? Apa iya? Teko mak, Cak? Iya, waras. Alhamdulillah sehat.
sehat. Teko oma cak. Oh iya ndak teko oma langsung rene iki. Ana perlune ta kok di ngarep. Oh ndak ndak ana perlune sampean caca nang ndi caca? Ndak ana aku mang pamit delok wedhus. Hah? Pamit delok wedhus jare ning kono lho ning tanggung kono lemu jare wedhuse. Oh delok wedhus ndak tanggung. Iya. Ndak delok wedhus iki cak Ngarohim kene iki. Ndak delok wedhus ning tanggung ngono. Ndak lek wedhus e cak Ngarohim ndak lemu. Cilik. Oh lek cilik badine titik. Koyok sreping. Oh ngono ah. Eh sampean iki cok nurut di caca. Loh, kate gak tak turut cok apa sih? Wong biasa ya pamit dhek aku ate ndelok sapi mrono. Kadang yo telung dino seminggu ndak mule ya ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Pokoke wong sabar sampean. Belonjone biro belonjone. Biasanya sih aku lek telung dino niko gak mule teko ya dikeki 50 ngono. Heeh. Sampean yo. Kadang lek seminggu ya dikeki 100 ya aku nrimo ae. Nrimo. Badine mek titik. Lek sampean nurut di caca, caca ndak bener caca. Aja ngomong ngono, aja fitnah-fitnah ngono, cacamu kuwi bener. Cacamu kuwi kenyataan, kenyataan. Huh, kok niki kenyataane? Wah, delok wedhus dek tanggung dek ini ana wedhus lemu. Lho, dek kono jarene lemu buntute kebuang ngene. Wah, kok ora ndak arti. Ndak. Kok wedhus iku? Apa? Wedokan lemu ngene. Huh, aja ngomong wedokan-wedokan. Wah, sampean niki lek ndak percaya nang ada IP yo jane dek. Eh, cacamu ku setia nemen ning aku. Aduh, setia. Setia ning aku. Ojo ngomong setia. Caca saiki nyelingku-nyelingku. Kano, apa? Lambene ndak kene dipercaya, ciri-ciri. Yo, aja ngomong ngono ta sampean, dek. Ora lu cacaku sampean. Ndak kaya cangat Rohim, yo lek ngat Rohim nyidem. Eh, dek. Cacakmu iku wis 20 tahun lho, dek. Mbak aku aja macem-macem kon lek omong. Wah, sampean ndak percaya nang ada IP sampean. Yo jane. Aku iki padha takang wedhus. Iya. Kadang salep pan mbek caca. Lah makane kuwi. Kadang mereng ini tak cacak tuh. Tepai wedhus ibu Siti kono iku disendemi. Bu Siti ndi? Bu Siti tanggung ono sing lemu jane. Sing genawamu. Wah, degili degan kaya Senin. Selasa Rebu ngene. Aja ngono aku deg-degan sih. Kondo lek sampean mek lemu dak payu wis. Aku deg-degan delok iki lho, delok. Iya, nyosor. Nyosor. Deg-degan aku. Deg-degan. Iya. Kok ono sing ngene? Ono sing ngono? Ya iku deg-degan aku. Ati-ati sing ndi sing deg-degan? Ya sing sing iki ndak? Sing kene. Aduh, aja ngene. Ono cacak isin aku. Aja. Aja. Gak oleh. Ada IP iki, ada IP. Iya, ada IP ndak apa-apa. Ndak oleh ngene. Ya apa-apa masih ada IP po disosok. Iya, ndak oleh ngene, ndak oleh. Oleh ngene oleh ya. Oh, iki. Hei, sampean lek ndak percaya nang ada IP ne, ayo delon. Temen ta? Nang opi Bu Siti kono. Dudu delok wedhus bogong lemu. Eh marung paling gone Mbok Siti. Dudu marung apa boleh tak percaya jene. Yo ayo aku terus. Bener. Yo aku temen. Aku iki tak tukang fitnah. Yo milo. Ayo. Yo dhewe tik bagi waktune. Ya jek masih ngono, jare telung dina ning kene telung dina ning kono ngletheke kok sampe petang dina gak balik. Iki aku naksir dagangan luput dadi torok aku iki. Mas. Wedak kuntek. Hah? Wedak kuntek skincare kuntek. Yo pira regane wedak, Dik? Terus aku lek gak jalane sampean ning sapa, Mas? Lah iya pira regane 11? Piro regane wedak, piro regane benges kok. Kan sampean wis wayahe mblanjani, Mas, wong petang dina. Aja kuwatir, ndak ora luput.
Aku ora boto ngonoane wong aku iki sayangne sampean lho, Mas. Oh, do sayang. Mas. Apa? Sampean gak kangen ta mbek aku, Mas? Iya, masih kangen pancen iki. Iki jenenge ling malingan ya kudu sing iso ngono lho, cok. Blak-blakan, blangkaen iki. Ya gak ngono. Wayahe jatahku ya kan kudu seminggu wayahe. Aduh. Ya ngetarani. Lah sampean nek semgone petang dino gak balik nanti sing sedina. Lah iya naksir wedhus sapi jenenge wong dagang, ngono lho. Ya masa sing dianu kok wedhus tok. Mas. Apa? Sampeyan lo gak kangen ambek aku ta, Mas? Akeh wong. Aku ya kangen lo, Mas. Nah. Aku sayangen ngono lo, Mas. Ada akeh wong iki lah. Endi ta ora ana wong-wong. Mas. Aduh, iki lho ana Suhari barang kaya apa iki? Ndak enak aku nek Suhari iki. Alah. Duh, engko pas kondo-kondo ning. Tonggo-tonggo teparu ning kono kaya apa? Mas. Apa? Kita delok niki iki. Bokongku apa gak semak? Oh, yo iya, aduh. Iki mari ngene. Iku jenengan Suhari kelek itu. Aduh. Ndak enak diwasno iki lho ning. Aduh, Pak. Sampeyan lho ya ora tau nyayang aku. Yo aja nemen-nemen jek ketara nemen-nemen ngono lho. Bener awake dhewe iki wis. Tepakno lho nggone. Aduh. Aduh. Iki blangkae temenan nek ngene carane iki. Aduh. Abot, Mas. Aduh. Ya mosok atasane mek golenge kene, gentenan kene. Aduh. Piye? Aduh. Iki lek sampe iki tangga teparu sing padha melek kabeh iki. Ya yo. Oh, wis blaen iki. Lah, ngene. Mas. Aduh. Iki mosok tangga teparu sing padha nguasno iki dadi gawe marine iki kaya apa iki? Tukaran tok ae, Sik. Lah dodongono, Cak. Aku kurang ayu ya apa, ha? Wong atane
kaya apa? Kowe iku sing kena. Wes. Sing sabar. Bojone wong, Dok. Awakmu potongane kaya galon. Kok atase kaya galon potonganmu kok wani njogo bojoku, ha? Eh. Ning. Kan kok gelak lho ngopo lho? Mun cacare tak bener-bener nyari bedus, bener nyari bedus blempo, bonggonge gak galon. Hei. Lah beni kaya galon. Eh gak badut neng dai ngapa? Wis seneng. Neng. Wis meneng. Kenapa di sini aja moro-moro ngamuk? Lho. Mosok krungono di sini. Iki Pak Kampung Irfan. Siapa? Menok. Apa tamong? Apa? Masih aku bojo. Bojo enom. Aku meteng tibangi kon. Mandul. Di kampung mun sibinin rakyat aja sio. Mak bener Pak Kampung iso-soe kena. Panine iso-soen. Lah kok ana Pak Kampung garamongan ngene riko iki. Sampeyan kake jan anu iki. Bener to Kang ngadu kenyataan. Kake kan ndak pacar. Gendaan. Ojo mun kake ora. Ngandung. Ganteng. Aduh, dek Pak Kampung remak sejen gila kena. Hei, arek lopot sampai salah bong. Selebaran lek lopot. Wah, selajri. Begena bong. Begena bong. Iya, masuk. Palang kena. Nah. Dah, sampean kakek, Cak. Mun areng gendakane sik ora ketar, Cak. Hah? Saya ada ketar, kakek mau cak ngulak bedus salipan bingko, taknya apa kakek? Mau lihat temu dia ya? Lho, mau gendaknya gak tong? Maka no sama peri tak jujur. Oh ayu. Bening ayu. Lalu begini abong. Kampung gerumuan. Begini abong. Sedia, saya ingin ini. Sedia deh, iya. Hah? Arya jajah petokaran. Berkembang ria. Tak elok jadi wong Sumber Kebang. Bong, setede ya bong. Terus. Reng kaki nyaman apa kampung Sumber Kebang meran. Aman lagi. Atanya ketan cacak, dek remes pada aman. Lah, masalah. Masa petokaran, beda masalah apa? Setia deh ya Pak Kampung ya. Terus. Arele, denak gitu. Are engkok menta Athena kakiro sabar deh ya. Kudu ngerestui. Ya. Ya bener. Awakmu kudu ngertui, soalnya awakmu rumah tangga ambek aku kan wis 90 tahun gak kena duit turun. Lah makane kuwi, Cak. Lah makane iku. 90 tahun gak kena duit turun. Hei, 90 tahun kandhe anak termasuk kan majer. Dadi aku selingkuh iki dudu apa? Aku ora bilur dudu apa? Kepengin duit turun aku, Dik. Ngono. Oh, tadi aku iki pasti ndak kawin saiki apa jenenge Sherry ngono lho. Iya. Oh, kawin Sherry ngono. Di Sherry. Cak. Aku ya ndak apa-apa. Meneng ah. Aku ya ndak apa-apa, Cak. Masih sampean niku katene gendaan maneh kate ngepek rondon dia ya aku ndak apa-apa.
ya sing aturan ta Cak, nek di wong wedo ndak loro ati lek bojone biayaan. Aturan. Ya. Dadi ngene Dik ya. Wis. Saiki aku gede sepuraku iki sampean saiki ya. Tak jelasno, ya. Iya awake dhewe saiki sik gagah, sik kuat nyambut gawe. Lah besok awake dhewe tuwek, lek ndak duwe turun, kaya apa awake dhewe? Ya, ya. Alhamdulillah iki wis mandek telung wulan jarene. Oh, kan wis alamat duwe turun wak dhewe iki. Ya. Dadi awakmu saiki kudu tanda tangan ngono. Iya. Ikhlas. Lek ikhlas tak takono gandrung mari iki. Ya napa niki Pak Kampung? Ya kudu. Ya apa ya wis kadung wis weteng di kapanu mani. Ya wis ikhlas to wis. Lah mboten apa-apa Pak Kampung, tapi lek omongnya api-api aku ya ndak apa-apa Pak Kampung. Aku ikhlas lahir batin. Tapi lek nyolong-nyolong ngene wong pedo ndi sih Pak Kampung sing gak loro ati Pak Kampung? Mbak Yu. Saiki ngene ae wis. Milis supaya adil ya. Iki wangke jak meni peken. Aku gak arep. Ini adek. Ya wes. Lah iki menisor iki tak aku. Lho terus wayahe aku manuk endi? Kan wes adil to Mbak Yu, wangke iki kayak sampean tak nolak iki menisor tak aku. Ya enak kono manuke utuh nang kono. Oh, sampean ngeku pintere dhewe dak enak. Lek ngene. Tidak adil, harus gini ya. Kapan 10 dino sing enom, 10 dino, 11 dino sing tuwe, sak entuwe. Ya. Pene wis sing jabar. Kapan ngene ae, Dok anu. Dek ya, paru wedang. Paru wedang. Endah saya ketok loro. Ya wis ngene wis Cak, ya ndak apa-apa wis aku ikhlas lahir batin wong barang kene wis kadung meteng ate apa meneh to Cak? Lah iku tak jaluk kesadaran sampean dinane iki ya. Heeh. Cekne duwe turun, Dik. Awake dhewe ana peneruse besok. Ya, tapi ya ndak apa-apa pokoke sampean ngomong api-api aku ya ndak apa-apa ngono Cak. Lah ngono-ngono ndak kawin seri wis kawin sah mari ngene aku iki ya. Ya wis Cak, aku kok sing cap jempol wis. Iya, saiki soal iki sih kawin seri sih anakku iki. Iya, iya. Seri. Ya. Wah. Dewe lambe-lambene kono dewe. Ya wis, sampean saiki setuju ning aku. Ya wis aku setuju Dik nang sampean Dik ndak apa-apa wis krana anak aku Dik. Wis. Sing paling enak saya ini nanggap gandrung toko Banyuwangi. Iya, aku pengen ngerungokno suara yang sampai merkes hati. Cak, tuan rumahnya kok kan metu aku mah ngomong ini. Nggak usah dicokok. Nggak, mah ngomong ini aku. Engkau apakmu nyanyi aja, aku cek ijol duit, ngunu mau. Nggak makanya aku nggak usah dicelok metu dewe. Oh ngunu aja, iya Cak, iya Cak, gampang metu kan. Carno aja suwe-suwe metu dewe. Iya, metu rugi. Nyok, saya ngenom. Ayo Cak, merkes hati Cak. Yeah.
kampung. Ya, wis tar. Ya. Kene, Dik. Terus ya, apa? Alhamdulillah wis rukun kabeh mari. Tukaran rame kaya ngono, tambane payah merkesati wae enake ndak kira-kira. Wae enake ndak umum. Teko Banyu sing asli temenan, Banyuwangi asli ya. Saiki ngene ludrukan jaran ndak kena diterus-terusno. Sebab kate keliling nglencer ngarak. Ya. Mbok menawa salalu putri dulur kene njaluk sepuro sing akeh. Ya. Ya ya ya. Soale ndak mek ngene-ngene tok iki ludruke jaran terus-terusno ya mek ngene-ngene tok iki ae. Ya. Sampai bengi ya pancen. Ya, iki gara-gara topik tukaran koyo ngene mangi iki diarani liku-liku kehidupan.